Sugeng dalu. Derek pitepangan nami kula Okta. Oh, tak. Nggih. Saka ngendi? Saking Bambang Dipuro Bambang Bantul. Dipuro Bantul. Asli Bambang Dipuro Bantul. Asli. Isih sekolah? Sampun lulus. Wis lulus, lulusan apa? Pendidikan seni pertunjukan. Pendidikan seni pertunjukan. Wah. Juga nanggon konser lah wong. Mertunjuk kene joget ya nek ayo. Wis seneng tampil nanggon konser yo mak iya. Wah iki pancen apa-apa iso apa-apa iso. Maskot, Pak. Apa? Maskot. Nanti kok iwak maskot. Kowe nek mancing nang kolam gede dhewe jadi iki maskot lho iwak iki. Sing paling oleh gede dhewe kuwi maskote ngono kuwi. Ngono. Maskot. Ya syukur nek wis rampung nek kuliah berarti wis duwe titel ya. Nggih. Titelnya apa? SPD, Pak. SPD. SPD iki apa? Sarjana Perairan Daerah. Kowe panggil ke banyu ngono apa kuwi? Tukang mancing. Iki SPD iki sarjana Pendidikan. mati. Lah, Pak. Kasaged. APD iki mati ta. Sarjana pendidikan ya nak. Nggih. Syukur. Kowe kok melu Pak Padi ya kowe piye? Melu teng pundi? Nek latihan nembang karo kae mesti cepet iso. Latihan nyindir karo mesti cepet iso. Lah pripun? Merebak apik bender yo apik yo. Dolan dono. Latihan Nggih. nyinden. Nggih. Nganggo gender, nganggo rebak. Ning yo kuwi engko terus tinggal turu kowe. Lah kok Kalau ngantukan soalnya. Ya, terus kiwane sapa? Wilu Jengdalu Pak Dalang. Enggak usah pakai ngopi aku mau Oh, terus. nggih. Diulangi. Dalani. Nggih. Wilu Jengdalu Pak Wilu Dalang. Jengdalu. Nggih, nderek pitepangan nami kula Anis Sitoresmi. Anis Sitoresmi. Nggih. Saka ngendi? Saking Bumi Rejo Lendah. Oh, Bumi Rejo putra daerah ki lah. Putra daerah ya mak iya. Setor sambatan kowe engko mengene. Aduh, kok ngoten to Pak? Lah nang dhewe kok kan bayar rasuti aku. Aduh, jan. Kleru niki wong kula berarti. Nang kene iki nyumbang swara, nyumbang kepinteran karo warga kene iki dadi aja ngarep-arep babagan kaya ngono kuwi. Ngono. Oh, nggih. Jenengan nggih ngoten to Pak berarti. Sapa? Jenengan. Aku ra yo wong ndi Pundi? Toya. Toyan kono. Oke kan sami-sami kulon progo to, Pak. Ayo beda-beda wilayahe. Oke. Kapane wone wates wi kan lenggah to. Nah, iki yo ngono kuwi. Kowe oleh anu kowe cil oleh potongan cil kowe cil. Oke, Pak Kancil seneng lho, Pak. Seneng banget kuwi pancen juru motong entuk kowe cil. Waduh, jan. Juru motong napa Pak Kancil? Juru motong. Manten pun nggih Mbak Anes nggih. Wah, nggih. Diwangi-wangi nyambut gawe nggih Mbak nggih. Nggih, Pak. Pun kagungan garwa. Singgah. Oh, wis aku nyumbang kok. Oh. Kalau kene nek jenengan kesupen ya, Pak. Wah, aku nyumbang piro-piro aku galingan kok. Aduh. Waduh, dieling iki berarti. Gawan indung 5 kaya apa biyen. Boten gak iso ya, Indung Pak. bebek 5 karo apa kae karo tempe mentah kae lho ning gawan iki. Piro? Ora iso ya limit temen tipis. Aku ki nek nyumbang karo kanca 500 paling ora ki. Kok kalih kula boten semonten, Pak? Nggih. Ini Kok kalih kula boten rasa buka mati kowe, iki rahasia. Aku iki tau gawe aku kok malah iki ngene. Oh, nggih. Iya. Wis sak putra. Derek. Lho, urung ya ta?
Dereng dados ya, Pak. Urung dadi. Nggih, dereng dados. Pun damel yen ning dereng dados. Sampun damel dereng dados. Nggih. Wis nganu minggu urung wae, minggu urung wae. Nggih, dereng dados. Nggih. Mulane nek arep gawe iki berdoa sikit. Doane napa lho, Pak? Dungane ana dungane, takon karo Pak Kyai. Oh. Dan jenengan ngertos mboten? Sapa? Dan doane ngertos mboten? Aku. Nggih. Aku berdoa yo wae. Doane napa to, Pak? Lah aku ora mau ngomong nek ku tak tok buku doaku. Wah, kan kalau ben Aku soalnya mandi, soalnya sekali ceres jadi. Wah, berarti anu Pak niku mandi top share. Mandi top share. Wah. Tuh klocek yo cangkeme ora. Kendal kuwi lah. Nggih. Enggal diparingi omongan nggih. Ya amin, matur nuwun ya Pak. Pangestune. Jadi bocah sing apa jenenge diguna untuk nape keluarga. Amin. Sesuai duwe anak. Amin. Diguna untuk nape ngusulan bangsa. Sesuai duwe anakmu maksudnya dudu kowe. Nggih. Nggih, Pak. Wis pirang taun kok ndek anak ya kuwi ketoke suwe banget deh rumah sakit. Nembe kali tahun jane, Pak. Nembe kalih taun. Nggih. Waduh jan kesuwen jan iki. Nggih, liyane niku sesasi langsung ya, Pak. Sapa? Sesasi. Nek kudune iya langsung. Nggih, langsung. Sik gangsal bulan terus pun gadah anak nggih enten. Nah iya kan saurunge maneh dadi anak wis ana kok. Nggih, wonten. Jenenge wong buruk iki ngono kuwi ora apik kaya ngono kuwi. Matur nuwun nggih Mbak nggih. Nggih, matur nuwun, Pak. Saiki kiwane to. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Derek nepangaken kula Endah Wasita. Lepu kira sapa? Halo, Lepu kira aku. boten. Aku wis ngerti kok. Oh, pun kenal. Lepu kira sing padha presani. Nggih, Endah Wasita ning Rom. Wasita ning Rom. Saka ngendi? Saking minggir Sleman. Minggir Sleman. Yes, kok minggir Sleman no, minggir Sleman. Saka minggir Sleman. Wah, suaranya luar biasa. Baik suaranya. Wah iya. Biasa di luar. Kan mau diwalik, Pak. Nah, ya dibalik kok kan wong sing kejeron pikirane kok ada beda makna kok ya gitu. Saka minggir Sleman Mbak Indah, wah suwe ra ketemu aku. Nggih, Pak. Kula pun kangen kalingan panjenengan. Dengan raku. Kangen karo wayangan maksudnya. Nah iya. Kangen ro duite barang kok ya. Nggih. Nek ngono urusan ngono aku sampe urusan apa saya karo admin. Jadi Admin. semua rombongan kuwi ono admine. Oh, Ono ngoten. sing ngatur dhewe ora aku sing nulung ki ora ning ngono admine. Dene ono jenenge admine. Nggih, mula kok saiki api. Heh. Ono jenenge kene admine. Kowe pengen ngerti jenenge ora? Oh, sinten? Cukong Cil. Cukong Cil, tegese napa niku, Pak? Ayo Cukong ki bos. Oh. Cil ki kancil. Jadi bosnya kanjil. Nggih, matur nuwun nggih, Pak nggih. Nggih. Bukan mungkin wah, wis tau duit ora nggih wah. Duet. Lagune apa jenenge? Cinta tak terpisahkan. Bajing loncat. Kula sing loncat jenengan nganu ora sida. Aku bajingan to kowe. Mboten lho, Pak. Aku mah nggak loncat kowe ora masalah aku. Ora apa. Dadi bajing iki ora apa, asline iso ngeloncat. Matur nuwun nggih, Pak nggih. Nggih, sami-sami. Terus gimana apa? Ya, wis dalu. Cepat. Derek tepang. Nami kula Saraswati. Saraswati. Nggih. Saking pundi Mbak Saras? Saking Mangunan Gringo. Mangunan Blingo. Nggih. Aku atur temen.
Dudu Bambang niku lho. Rian niku Bambang Libro. Oh, aja ganas-ganas iki. Santai wae. Nggih, terus kula ditundung. Digondol mongkono ngono lho. Ya ora digondol no, Pak. Lah apa? Ora digondol kamane. Kula sing ngintil. Apa sing gondol kowe apa? Ya ora. Wale kaya. Si, Delingo mangunan. mangunan. Wah, penggemar obras. Sinten? Lah kowe kuwi Pasok ora. ngenang. Hmm. Wah, penggemar Mbak Sarah iki tenan. Kula boten sak gawe-gawe, Pak. Aku ngerti kok. Wong Sleman kuwi nganti apa jenenge kepencet karo suarane kuwi tekan ndi ketut ya. Warane ya apik to ya rupane ya. Ayu ya ta? Ah iya. Ya sithik iki ngono kowe kaya ayu rupane, warane tur ya apik lah iya. Saiki sing digoleki sing padha benesane iki kono kuwi ayu rupane suarane apik. Heeh. Sing kono dhewe sapa? Selamat malam Bapak. Selamat malam. Nggih, nderek nepangaken Gladi Warno. Nami kula Cita. Cita Nggih. saking pundi? Saking Purworejo. Purwojone Bagelen, Pak. Bagelen kecamatan ya? Nggih, kecamatan. Desanya Desane Kemanukan, Pak. Kemanukan. Oh, Cerake Bokongan niku. oh cerak bokong. Jejer keletan kali kalen cilik. Jejere ngendi? Jejere napa? Bokongnya? Jejere Bokongan niku Gutilan, Pak. Oh, Gutilan. Terus Jejere. cerake mulih niku Pelipir. Ya, jenenge kok jenis-jenis kaya ngono. Yo rada ngetan ning rada adoh meneh. Heeh. Kuwi gawok. Heeh. Bablas Yojo kentungan ya. Iki senario mancing-mancing kahanan kok. Lah yo padahal kahananku lagi ora Oke, siap. Iya, karo orang semake to. Kudu Sapa? karo Ndopang kok aku ki. Oh, karo lupa. Ya iki ki wis ditembak karo Ndopang. Heeh to. Heeh. Gelem tak pacar aku ora ngono kuwi. Oh, siap Pak. Kowe nek dadi pucuk lupa. Nah, terus diguyar. Makanya dia itu nguyang dah sepur. Laundry sepur kayak gini. Ini bocornya lupa. Guyon, Pak. Lah, ini aku tuh guyon ini. Tadi ini sing intine ono, pose ya ono, sing bobot ya ono, sing guyon ya enek. Iki ono sing ngesake Mbak Cita. Nggih. Iki nyedam sari nggih. Nggih.